luar biasa guys. Mbah Uti saking Kediri, Pak. Walaupun naik kursi roda, guys. Semangate lo perlu ditiru. Iki wong sing sehat te. Sing nek ngomah ya ta. Sing penting ngaji ya, Mbah ya. Mbah boleh kenalan, Mbah? Asmane sinten Mbah Uti? Kula asmane Muti Atun. Muji Atun? Muti Atun. Muti Atun. Kedirine pundi Mbah Uti? Kediri Kandhat. Kandhat nggih. Pule Kandhat, masya Allah. Kali sinten Mbah Uti ini kewau? Cakol niki. Oh, niki putri nih. Napa sederek sederek eh? Oh, niki kau betok mobil bu? Masya Allah. Parkir tempat ini kau? Oh, celah musola. Oh, nggih, kilene niku sederek kula niku. Asmane Pak Hadi, ketua MBCNO ana dadi. Eh, Mbah Uti, jenengan dugi mriki pun ping pinten? Sepindah niki nggih. Masya Allah, sing bikin semangat dugi mriki niki napa Mbah Uti? Nggih. Tak bene ya tadi waras niku nggih. Ngaji ngeten iki. Pak Masya Allah. Jenengan sakit niki pun dangu e? Sampun. Pinten tahun? Setahun pun mboten? Pun. Masya Allah. Sabar nggih Mbah Uti. Nggih. Tapi maem tasih eca to nggih? Nggih. Masya Allah, peh. Is dulure muga-muga anak-anake paring ana sabar nggih. Ya Allah, kula niki sing kula bayangne putra-putrine jenengan. Wah, masyaallah paring ana sabar. Nek jenengan pengen mriki malih mengke nggih bareng-bareng nggih Mbah Uti nggih. Nggih ketemu kula malih. Sak nate ningali teng YouTube Mbah Uti. Mboten. Oh. Berarti jenengan dereng kenalan kalih YouTube nggih? Tidak guyon Mbah Uti. Gen sing penting iso guyu Mbah Uti nggih. Masyaallah niki niki mengke pengen majeng napa mboten napa namung teng mriki mawon? Bukan mengke. Niki mumpung dereng rejo tapi mengke lek pengen teng WC lek teng ajeng mengke rada susah nggih. Cara teng mriki nggih mboten napa-napa sae mawon. Mengke rowejo digi mriki Mbah Uti mengke. Masya Allah guys, mungkin tayangan ini bisa memberikan inspirasi pada kawan-kawan jamaah yang lain ya. Ya Allah guys, iki Mbah Uti ku songkok Kediri. Iki semangatnya kayak ngene lho guys. Iki putune apa putrane iki? Saya putunya. Putu nggih? Nggih, putune. Sing nyopir? Nggih, sopir drivernya. Masya Allah, piye kata-kata hari ini bersama ya, Mbah Uti? Alhamdulillah bisa ajak keluarga ikut rutinan majelisan malam Jumat di Gus Idam. Ngono ya? Ya, semoga ini mbahnya cepat dikasih kesembuhan. Amin, amin. Ya Allah, muga-muga bareng ngajai teko omah. Sehat, Mbah, nggih. Semangat, Mbah. Oh, langsung melayu, Bang, Mbah. Mbah Uti tak jak guyon ya, semangat ta, Pak. Ya ta. Kalau Mbahku, guys, Pak. Laris, Mbah. Alhamdulillah ya, Pak. Melu seneng aku kita. Oke, guys, ngene kebersamaan kita sama Mbah Uti ya. Jadi Kediri moga-moga tayangan ini bisa memberikan inspirasi kepada seluruh jamaah pencari surga khususnya. Ngene ge, yuk.